Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tak perlihatkan gedung tempat pembakaran batu kapur zaman kuno. Kita penampakannya ini dekatnya daerah pohon beringin 2. Terus ada tanaman-tanaman yang sejuk. Ini ya, gedung tempat pembakaran batu kapur zaman dulu ini. Dari pinggir jalan, jalan masuk ke kampung ini ke selatan. Ayo melaku-melaku sih sebentar pagi-pagi. Pelan-pelan. Tak delok nih ya. Gedung tempat pembakaran batu kapur zaman dulu. Iki wis direnovasi, diperbaiki ya. Aku mau nyedak iki rodok wedi. Di sini ada warung, rumah ada warungnya kok. Tak kelihatan lagi gitu ya. Iki wis diperbaiki tempatnya, kena tinggi wisata. Iki ora wani ndelok mlebu soalnya gak enek uang. Lek enek uang aku wani karo takon-takon. Daerahnya gak jauh. Ada tangganya naik. Mikirin di damel napa, Pak? Oh, nggih ngebong gamping. Terus didandani ngoten. Oh nggih didandani neh. Sak niki damel napa? Oh damel wisata. Nggih wau ni jobongane gamping. Oh ngoten, mandap napa? Gudang-gudang kantor ngoten. Oh nggih. Gudang-gudang kantor. Nggih. Nggih. King Madiun napa? King Madiun napa? Nggih sing jaba Cina Madiun sing. Oh ngoten. Tahun pira, Pak? Tahun pinten? Yangu pun dangu nggih. Datar niku 6 bulan. Sak iki damel wisata niku nggih. Ya, iki damel wisata. Dhuwur niku napa isine? Dhuwur isine napa? Niku nggih sik. Bolong jobongan ngoten. Oh, bolong jobongan nggih. Nggih, dipager jobongan kale to. Dipager ngoten. Lah nggih dhuwur dhewe niku lho. Isine apa? Kursi-kursi. Oh, ngoten. Oh, nggih, kena tinggi wisata.
Oh nggih. Nggon banyu to. Banyu itu wae sing turah-turah. Sumbere turah-turah nggih. Lha nek tiga mawon nggon alas-alas niku. Nggon alas-alas niku isine banyu. Nggih sahur. Oh nggih. Dalame pundi? Lho, asline Kediri ning niku manggon teng Bangun Sari pun dangu nggih. Ke taun 98 kula. Nggih. Jambu. Oh, jambu. Nggih, kidul Perumnas. Nggih, enten perumahan, Bro. Mboten. Biasa. Nggih. Arep budal teng Gondosari mriko lho. Nek masjide brang ki ya suwe ya, Mbah ya. Ngono bentang. Kalih masjide dhisik jobongane. Masjid niki sing bangun nggih. Oh nggih, sami berarti. Nggih. Oh, ngoten. Cina. Nggih. Yang Surabaya. Nggih. Nggih ngoten nggih suwun. Nggih. Kula arep